Ya piye lah Gus jenenge tamkin pro ya ayo Mas ngono ta. Boten. Itu kalau sudah punya anak kan ya bukan harus itu loh. Artinya kalau sudah punya anak ya tetap belanja gitu Pak. Ya anaknya no. Lho anaknya wajib. Anaknya mboten enten jenenge mboten oleh nafkah ya anak niku wajib dinafkahi selama masih belum balik, selama bibinau. Lek ning niku mboten wajib. Kecuali Majnun. Anaknya sudah ada, terus karena istrinya itu tadi bahasanya nolak. Tapi kan masih punya anak, tapi kan kita harus belanjani anaknya. Oke. Katut toh sing. Walah jenengan. Sih Mbak, mau dikirimi sego lho Mbak Jan. Tapi menurut Qol Qadim, nafkah niku hanya dengan akad nikah niku langsung wajib. Lah nafkah niku wajibnya kapan? Yauman fa yauman. Jadi kewajiban nafkah niku hanya 1 hari. Maksudnya dalam artian wong lanang niku umpama kerja golek nafkah niku gak kudu akeh. Wah, gede plek kuwi. Niku hampir gratis bahasane nopo niku. Wah, ora kaya ngono. Malaikat ora nyata. Mana napa? Mana sing wedok? Nah, menolak. Oh, 1 hari itu. 1 hari itu enggak belanja. Tamkin. Oh, anu to, nusus to? Iya. Bayane tamkin ngaten lho Mbah. Istilahnya cara wongno mbuh di selanang digarap apa ora. Aku cara gambarane nang kene kaya aku wis pasrah ngono iki terserah ngono niku. Masang awak. Wah, wis terserah. Tapi ada perempuan pada malam itu menolak itu. Kan kesel ya Mbah. Pas kesel ya Mbah. Kan mesti biasanya itu tadi tanya tadi sama Gus Farid. Kesel nopo mboten. Mantan itu suami yang sholih mantan itu. Menghindarkan istrinya dari perkara haram. Betul. Ya kados kula niki jan suami bukan suami soleh tapi suami salah. Terus wa yusaddaku wa huwa biyaminih fi adami tamkin wa hiya fi adami nusus wa infaq 'alaiha. Kemudian seorang zauj itu dibenarkan dengan sumpahnya dalam masalah wanita istrinya tidak mempersilahkan untuk digauli. Wa hiya fi adami nusus. Dan dia wa yusaddaku hiya. Kemudian dia wanita itu dibenarkan ketidakadaan yusus wal infaq 'alaiha dan tidak adanya nafkah pada wanita. Jadi permasalahan tamkin ini nanti yang dimenangkan adalah zauj. Tapi masalahnya nusus atau nafkah ini nanti yang disumpah dan yang diyusaddaku itu adalah si zaujah. Dan macam ketika perselisihan gitu, niku mboten niku mboten Wah, blonjo. Niku khusus niku. Nah, niki mungkin yang dibenarkan adalah yang wanita dengan ada khusus. Sebabnya sebabnya gini kuau, abalah niku sing ngertos ya sing wedok, sanes sing lanang ngoten. Ngoten Gus. Betul nek dua-duanya punya alasan? Iya, yang dikuatkan yang ini kan nek sing kasusnya masalahnya waktu sedaku ya fima lau ittafaqa ala tamkin. Pertama kasusnya wong loro iki sepakat bahwasanya sama-sama apa tamkin lah lek si zaujah ini tamkin, tapi wada'a wa nususuha, sedangkan si lanang ini mendakwa bahwasanya si wong wedok niki wau sakuse niku wau nusus. Wah iya, sedangkan si mangah ngomong adamuhu kan. Iya. Ini dadi enten kasusnya enten runtutane. nah ketika nanti ada apa jenenge? Nah ya padha-padha Perseteruan. Nggih, persetujuannya tapi benten-benten nek sing Ayo ketika kasusnya kasus kedua belah pihak ini kan nek ndak ditamkin itu sing dibenarkan kan sudika yaminihi. Nggih sing lanang. Nggih. Lah sedangkan wedok lah aku ora diblonjo mesti ngono ngene. nopo dari pangga menang sing lanang no.
Dan sedangkan nang kono wahia fi adamin usus. Ini kan kasusnya ikhtilaf toh antara zaujain di dalam masalah tamkin dan tidaknya. Nggih. Sing masalah sudika zaud niku wau. Bukan masalah iki kok diblonjo apa ora. Kasusnya kan berbeda sing carry. antara zaud dan zaujain. On iki. Paling mesti bahasa Arab sing kare niku lho. Wa ya fi adamin usus wal infaq 'alaiha niku lho. Nah, Mesti nggih. wal infaq. Ikan ngadamil infaq 'alaiha to. Jadi tidak diberi nafkah, tidak adanya nusus, itu yang bisa dibenarkan itu yang wanita. Soalnya sing nglakoni niku wong wedok nusus niku, ngoten lho. Lah wong lanang mosok ajeng nusus. Ora kasusnya itu, Wong lanang rapine ora. Kasusnya pripun? kasusnya ngaten. Tapi ini wong lanang ndak blonjo bojone. Nah, terus Ya toh? Lah niku sing dibenarkan niku mengke wis wedok. Lah sing wedok, tapi wong wedok niku sing lanang kuwi ngopo ora diblonjo sebab beda ora imkan. Lho, lek ngono malah tamkin, permasalahannya tamkin malah dimenangi sing lanang. Nah iya makane iku cara engkel-engkelan. Anu iya iki kasusnya. Dari sisi tamkin dimenangi zaud, sing masalah infak menangi zaujah. Oke. Tapi lek masalah niki menang malah infake malah menang zaud. Ini kan tidak melihat nganunya atau maksud kula ini ada dua kasus. Pertama si zaujah ini ngomong dhek telus, kasusnya telus. Jadi lek ana engkel-engkelan tamkin utawa ora, niki jemenange zaud. ya Lek kasusnya engkel iki dhek iki wong loro engkel-engkelan aku namkin aku apa sing sijine muni sing ora. wedok iki wis muni aku wis mekakah ngene lho. Sing lanang ora. Aku ora nyawang. Lah, ngoten niku mengke sing dibenerne sing lanang. Meskipun sing wedok wis mekakah tapi sing lanang muni ora ya mangga sing lanang. Ngoten lho. Tapi dengan sumpah. Nggih. Urusane mengke ya wayudayana iku ya. Nah, niku urusane oleh pangeran. Kuwi anu Pak, tasawure kurang oleh ngene. Lah kula pun siap njenengan mboten kuat to. Lah, iya cacak wis. enggak iki jawane kan sing lanang iki karepe ngene ndam. Sing lanang anu ora gelem, lah ora gelem ngoni aku kok ngono kan ngono ta ngono. Ya ngono. Niku Jadi asale kan ngono diwale. Jadi aku ora kok ngon ya wegah aku ngono kan. Nah ini dong kedua ketika ada kasus ini kan sing dibenarnya sing lanang ketika. Nggih. Dan ini ketika podo-podo mengajukan alasan nih. Tapi lek adamul infaknya itu karena alasan tamkin, niku mungkin semenang sing lanang. Ah. Mergo dengan adamul tamkin, infak ini sudah tidak wajib. Sehingga si wanita tidak bisa mutolabah. Tapi lek cinta ya. Wa ira makanat man yumkini tamattu biha walau min ba'dil wujuh wajabat mu'nuha. Walau mandek. Kemudian ketika seorang istri itu sudah tamkin pada seseorang yang imkan untuk tamattu meskipun dari berbagai sisi. Sebagian sisi. Nah, dari berbagai maksudnya apa ya dari dawe Mbah Kolesio dari kok mburi cangkul kok mburi toko ngarep toko samping. Tapi aku tahu macam Gus. Lek ngadeg niku mari ginjile loro jare. Sebab kalau lihat rumah orang kan yang Sing apik mlumah diganjeling sare bokonge. halo. Napa nih, napa nih? Selesai man, tapi aku pernah amanah sepisan. Wah, masya Allah. Jan, tapi ndak ngapusi tenan. Lali barang-barang. Kita tapi jangan ngapusi tenan. Yakin hak. Hak bener. Bisa jununun funununnya, masya Allah. Langsian. Gus kula sing kirang paham sekali Gus. Kaitane kalian hadis niku sedang hadis dikundawuhaken kaitanipun bahwasanya malaikat itu tidak akan mendekat kepada laki-laki yang sedang junub. Nah, junub itu karena ya hubungan antara suami istri tadi sehingga junub itu jatuhnya nggak hanya kepada laki-laki tapi juga dengan perempuan. Terus keterangan berikutnya ini pun keranten masalah ini pun kaitanipun kalian tempatnya terbuka. Nah, kaitanipun kalian seumpami kados dene kula niku melakukan di dalam kamar yang sifatnya itu sudah terkunci itu
dengan maksud tidak pakai busana itu apa masuk kategori hadis yang tadi? Wah, Tertutupnya itu kalau gue sing sunah kan di dalam tertutup itu maksudnya di dalam satu selimut, berarti kan tidak terlihat. atau dalam ruangan yang sudah dikancing, dalam kamar yang sudah dikancing itu sudah termasuk kategori tutup. Pemaknaan pun gitu. Kalau lek maknane itu betul. Cuman lek ningali fikih nggih. Soale termasuk nadar ila aurati zauja. Aurat apa ya? Maksud farji ya. Farji tak nggih. Farji niku termakruh ngoten nggih. Yurisu. Yurisu napa-napa lek sing anu anak ini kok. Enten to kok. Nggih, niku kula sing mboten patek paham ngoten niku. Damatan Ora yurisu kaya. Nanten kula niku wong fikih kok, ngapunten. Kula niku sing sering kula bahas nggih nama hukum mawon. Selama itu tidak haram enggak masalah cara kula. Saya. Cara kula. Kurang sewu, Pak, kula ngene. Iki pembahasan kula tentang fikih ngene. Paham kula ngene tentang fikih. Pada saat kita mau wudu saja, kita harus pakai sarung agar aurat kita tidak kelihatan. Mandi junub juga begitu, dipakai sarung dan sebagainya agar batin kita tidak kelihatan. Ini anu nih, ini fikih kalau saya pahami seperti itu. Tapi nganu yai. Jadi ada buljimat ngomong Kalian ngapunten. Ya maupun jimat maupun Nah niki lho. Sebenarnya ada buljimat napa masalah ningali batasan aurat. Kaitannya pun ini bukan Nanten hadis tidak bahas kaitannya pun kalian malaikat itu tidak mau mendekat kepada tiga perbuatan. Satu ketika diambil, ketika junub, terus kembali lagi. Tapi kula janggal. Ketika mandi, nah, ketika mandi ini tiga nih. Nah, di dalam beri keranten ketika dibahas lanjutan dari hadis itu, Rasulullah itu ketika buang air kecil itu menutupi Kanan kirinya. Tapi Iya, hadis sehingga tapi tidak bisa terlihat. maksudnya. Maksud kula ngaten, Kan iki cara memahami piye. Padahal hubungan suami istri biasanya ning jero kamar. Terus mandi itu juga di kamar mandi yang keadaannya juga tertutup. Apakah perbuatan kumpulnya suami istri di kamar itu dengan kondisi kamar tutup sudah memenuhi dalam artian tidak menyimpang dari hadis ini? Apakah mandi dalam kondisi di dalam kamar mandi sudah dalam keadaan tertutup itu sudah tidak menyalahi hadis ini gitu. Nah, kalau kurang paham makanya yang berikutnya. Malaikat itu lagi nyampe roh, melek malah ini. Lah aku malah setuju nek hadis kuwi, Mbak. Carane ngene. Lah iki lek aku sampai nglakoni iku malaikat gak gelem nyedek kan berarti perkara lain gak dicatat. Oh, maksud kuwi. Susah. Karena nek harus zina udah, ora harus nyatet malaikat ora nyedek kok. Malaikat sampai roh, mereka roh melek balaku ndak. Tapi nganu. Are pengen kira duwe perayaan. Tapi tapi mungkin di hadis Ora sahwat ora nafsu malah. Cuman lek ingkang bahasa kisah niku memang makruh soalnya. Malaikat itu kan itu kan enggak nyatet. Ora nyatet malah beneran. Itu soalnya makruh. Nah, mungkin mawon bahasa makruh niku kenapa kok timbul makruh? Niku mergo Kanjeng Nabi dawuh ngoten niku. Jadi Tabuti. makruhnya niku nggih. Nggih namung niku Ya. nek diomongin hadis kan namung yuwarisul sapa wong ngambil ngeroh barang ini yuwarisul fatwa. Ya yuwarisul nopo. Kero. Jadi ngeten lek enggak kula. Jadi Jadi hadis niku difokus yang melakukan menghindari tadi itu termasuk ibadah, ibadah. Adapun yang melakukan tadi itu tidak masuk ibadah. Berarti enggak disuruh cara ndelok udo wong dhewe enggak dikongkon ngoten lho. Jadi kongkon ngedohi mengkae. Cara ngakoni niku nggih mboten napa-napa ngoten. Rumah nih. Nggih, nggih. Tarkul Jadi- makruh niku sunah. Tarkul makruh. Lah nggih, derani ibadah kan niku. Ibadah niku. Jadi ibadah niku lek Mbah kula niku masalah kan dadi kan lek Nabi dawuh kan jurusan kan ngomong ibadah. Dan ibadah itu melakukan yang disuruh syar'an, Sesuai. yang disuruh.
Dadi lek ora disuruh ku ya iso haram, ya iso mubah. Oleh ngoten tok, tapi enggak masuk ibadah. Tapi nganu, iki namung Iki anu lho, bab niku lho. Lek fikih masakan enek sing cucu mubah karena kan wonten-wonten niku. Lek bab niku ngoten lek hadis. Lek mau hadis lek ngoten mah. kalian iki namung panjenengan kula jan. Kanca-kanca niku lek ngaturaken masalah hukum, niku kata-kata harus niku kudu ngati-ngati tenan. Harus niku biasanya dilalai ala lucu. Biasanya kados maksudnya ngomongnya harus tertutup. Ngoten niku adik sampun dikulinaken ngoten niku. Bahasa harus niku dilalah menurut kula niku bahasa niku ala lucu. Nah, ketika kita menyimpulkan hukum wajib itu malah dosa. Jadi ketika ngaos barang itu sampun berarti kulinane kudu harus menentukan. Bahasane ra terjemahne gitu kok lha. Mantan-mantan itu kudu Terjemahne to. Masalahnya bahasa Arab karo Indonesia ada. Padahal harus ning kono mungkin sunah. Iya. Jadi kadang ngantos-ngantos. Ya kula sing sering ku sing sae. Sing sae ku tertutup. Soalnya Saya kan sunah. soalnya memang dilalahnya bukan kok haram ketika udah itu bukan haram makruh. Niku hadisnya ngeten apa ten ngan Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah idza ata ahadukum ahlahu fal yastatir fa innahu nggih idza lam yastatir napa ustuhiyat al malaikah fa kharajat fa idza kana bainahuma waladun kana lisyaitani fihi nasibun kok lah sing apik memang tutupan. Lek engko dadi anak, maka ya ning kono oleh setan oleh bagian. Berarti nek kamar sing nyentang-ketaken lek niku panggah Pak udah becet wong loro lho. Isih udah ya sapi lho nggih. Amren. Sing apik nggih makane njero apa ning njero selimut ya. Badan istighfar itu kan ya maksudnya tempat luas kemudian ditutup. Nyapa malaikat keurusan malaikat ditara untuk njaba. Boten maksudnya Tapi masa ning jero kumul malaikat juga gak ero lho, Mbak. Masa ning jero kumul malaikat gak ero ya. kan argumentasi kita dengan pemaknaan yang ada itu kudu rubutan Tidak telanjang. atau kalau mandi kudu digambarkan pakai tangan. Lek dari fikih niku ada munadzar. Makruh. Nazar ilal farji niku makruh. Nah, jadi Tapi lihat yang luar. nah siki ngomongane wong Malaysia mestane. Mboten adus niku zaman anu lho. Kemben. Kemben terus. Nggih. Meskipun Lho, di kamar mandi. niku ngamane hadis sing ngoten Nggih. iki. Nggih, kemben. Jangan Nek itu wong ngono iki panjenengan. Nggih, nek anu orang jumlah anu tuh tentang Indonesia nggih wonten tentang batik Wong batak sing anu jan ngono. nganti tenan. Coba pemuda mari yang dikuni ramah. Omone kadung ke gambar Sarawak wes. Niku kenyataan pas kula teng mriku niku kan wong anyar. Ya kula kan biasa adus niki kan. Ning pondok wis ngoten niku biawur wong pirang-pirang. Dan niku kula terlanjang. Wah, langsung cekal niki hantem nih. Niku jan nyata niku kula. Ngampe dadi gegeran antara grup kula antara yang Batak. kalau panen singkatan Dianggap rahasia promo. Bedone mungkin daerah Bangil Pak Suruhan. Jan langsung cekel ndas iki hantem. Omone ning Gunung Dewa udo-udonan ning gunung tenan. Lah daerah kene kali lahar ngono ya kok. Nah Sumatera nggih Pak itu. Lha Sumatera kudu ngoten niku. Wah, nah kula jan nganyar ya biasa Jumlah kula 3. balikan sempakan lah. Nang Sumatera nek telasane. Jan langsung kula ra anu wis gawe kemben ngoten niku. Tapi ngoten niku Kula jan langsung sadu itang. kudune tak makruh. Merana kula rada getem niku bare niku wis Sampun nggih. kaingan Mbah Yai Makno. Kula amale. Lah niku dalune niku gelasan. Akhire go rumah sakit ora ada tambane. Tone pengeram-ngeraman. Oh, era batin kula ngoten. Namung jane mboten napa-napa kula ndak ngrasakne lara nggih mboten. Kalingan dawuh Mbah Yai Makno ya amal iki. Wes langsung. Baik kuno batin iki. Amal tenan. Akhirnya rumah sakit ya saya terungan. Kira ijazah. Akhirnya kula larani.
Larane yo mari. Larane mari. Wajibat dadi wajib maringi biaya hidup teng wong wedok niku walau kana azal jutiflan meskipun bocah lanang niku wae bojone niku tasik cilik bisa nglayumke jima'u bae jimai enggak mek jima'u harus jima'u jadi ki wong wedoke nang dhuwur ngono Gus woman on top jima'u berarti jimain zaud jadi sing jima wong wedok jima wong lanang. Jima'u, jawab lek jima'uhan ku jima wong wedok. Dadi berarti kudu nang dhuwur Mas. Jere panganan opo to jere? Aduh nak rumah tenang. Lek nak wili sing lek murati sing Iki jelase ngoten iki lho. Layuk ku jima'u. Hu niki berarti sing faile sinten? Wong wedok. Wong wedok jima wong lanang ngono lho. Ya lek hubune dadi maf'ul, lek dadi fa'il. Apa iso hu dadi fa'il? Jima'u Mas. Daru fa'il apa nek? Iya, heeh. Di domir ma'rufahu. Di hu domir ma'rufa. Kuwi. Lah halah. Lah kuwi ndi delok apa? Ini kembali Tiflan lho kuwi. Iya ya Stefan iki zaud. Gua iso nyebut ma'rufa iki piye? Ma'rufa ya gua. Tapi lek dipanehi ngoten berarti begitu sing istrine nyuwun wajib nafkah berarti. Nggih. Maksudnya Meskipun bojone cilik, selama ada tamkin itu wujubul muknah. Ngoten. wis suwi ra Kenapa kok ngoten itlamana min jihatiha? Karena memang wanita itu sudah tidak mencegah. Jadi adanya tamkin, nyemanggaken, bahkan wa in ajazat an wati bisababin ghairi sighar. Karitkin au marotin. Jadi napa jenenge? Wiri sigor ki anune cilik ya. Anwatin bisa babe dari sigor saliyane anune cilik berarti muni gedhi. Angel murotane stiwang lho. Itlaman amin jihatiha karena memang sangka arahe wong wedok niku ndak menolak untuk dijima. Oke. Niki kan meskipun ya kesalahane sama lanang. pendapat sing kedua niku ya nafkah kan wajib nafkah niku alasane ya mampu jima. Niki pendapat sing kedua tapi kan kita lek make pendapat sing niki ya meskipun bojone cilik ndak mampu ya wajib nafkah krana sing wedok niku mboten menolak untuk dijima. Niki mungkin kan ya saged mengke ketika musuhnya pun sopo. Bah batas Mungkin. Kan yo sing wedok iki siap, sing wedok siap tapi sing lanane pun mbak. Lah pripun? Nanti aku tetap wajib biayai. Itu lagi tahu materi salah nyanyi materi kok. Nah, lihat aja selentek. Staples ya Pak. Gus tenang Gus. Soalnya kamu enggak mungkin Gus nomor rotan Gus ndang muni Gus. Terusane Gus. Wa in ajazat. Gus ra dibingung nih tengah wa in ajazat. Boten. Gus mboten bingung Mas. Tasawur munyer-munyer. Iku ndas tanjang. Iki ngomong babakan ngono ya sampean itu dene. Seneng arek sampean ngurati ngono iki. Joko ngurati ngono Anwar. Nyawa kita. Wa in ajazat anwatin bisa Penyem. ghairi sighar. Terus wakatnya nomor niku Karo tapin. Ya, karo marohatin au jununin. La in ajazat bisighari bi angkana napa pesan lafate Tiflan. Tiflatan latah tamilu al-watu fala nafaqata laha. Wa in salamaha al-waliyu ila zawji ibnu at-tamattu biha kanasisa. Walaupun si wanita tadi niku tidak mampu dari wati dengan sebab selain sifat kecil seperti nganunya buntu, au marodin atau sakit, au jununin ataupun gila. La in ajazat
la tajibu in ajazat bisikol. Berarti nafkah itu tidak wajib ketika la tajibu la in ajazat tidak wajib menafkahi apabila wanita niku apes dilewati dengan sebab sigot atau masih kecil. Diangkana tiflatan dengan gambaran bocah wanita kecil latah tamilu al wat'a yang tidak mungkin atau tidak bisa lah Kelar. Kalau menikahi wanita kecil itu kan boleh. Terus apa ada batasannya waktunya boleh dijima anak kecil itu? Harus kena. Jadi kan itu kan ternyata kan ada sifat yang sifatnya itu tidak menjadikan dampak untuk mendapatkan nafkah ketika dia memang belum bisa diwati. Nah, kategori bisa diwatinya itu apa menunggu dia itu head dulu atau belum? Niku latah tamilu alwat'a. Nek diwati kira-kira ndak mampu. Berarti menimbulkan ukurannya panjang banget. Nggih, maksudnya. Oke. Ukurannya iki latah tamilu alwat'a. ukuran kedok Disetin di meteran gitu. Umur itu masuk niku. Nikoi kan nek termasuk dari awal syaratnya zaujah lah balik kok barang nikah wonten ta nikah. Balik kene katanya wonten to. Artinya balik niku kan mungkin saja kecil niku sampun balik wonten lho. Kadose lah tapi sik kulih dhisik. Saiki kalau sambian rapodo. Aku nek sapi lani kasuse. Balik gitu. Ya urung. Enggak, ketika zaman sakniki kan rapodo rembian to, Pak. Itu mungkin bisa. Maksudnya gini, Yang biyen ala-ala. saya cuma itu loh. Ketika Mboten nonton, balike mboten nonton ya. keterangannya mboten enten mesti batasan untuk dijimai kapan mboten enten. tapi nek kene Cuman latah Kira-kira wis pantes. nggih mampu. Dia ditiliki wah. Terus Aku aja ndasik tok dhisik. Terus enek. Teh kaji. Desi ya lawas. Dhisik mlebu dhewe. Kowe tambah nek bisa ya. Kae mesti sampe konangan. Oh iya. Wae takon ya sing lakoni to. Oh neng ya. Tapi tamat SMP omongan. 12 tahun. SD kelas papa to. Boten zaman rumiyin nggih, zaman rumiyin iki. pas telu Mbah. Kare niku wis umure kira 9 tahun 13 napa 13 pun dirakekne. 9 tahun Iya, nek saiki dicekel polisi kok. nggih Nggih, niku cuma karena pertanyaan batasan tadi, ngoten lho. Jadi wis jane wis keneng ngoten lho. Lah niki lho tangan kaji sarana to kelas Sama tidak oleh nonton ya bertasawur Kan ditakek ini cuma latah tamilu toh ya sekiranya tidak secara pengadatan tidak mungkin lah untuk dijima. nggih Kan ini ukurannya toh. Kan kasus yang besar anak kecil dinikah itu kan jadi viral toh. Ya kuwi dipol orang-orang liberal kuwi. Maksudnya pun Rasulullah sendiri juga menikahi Aisyah. itu juga dalam kondisi masih kecil. Maksud kawula pengen pahami pun gua. Memang Rasulullah saya kecil, cuma terus awal-awal zaman undang-undang kan dibatasi kira 15 tahun ya. Saiki 19 tahun. Tapi nek wis meteng yo oleh. Alah kuwi iso. Nah, Itu dicot-cot sire meteng lah kayak Syekh Puji kae lho sing diviralne. Kayak 12 tahun. Nek Rasulullah niku sing nang kitab Khulasah 7 tahun ngoten ta. Iya, Aisyah. Ya Aisyah itu loh tapi liyane enggak. Tapi kan saat itu kadusnya mboten langsung dikumpuli tuh kalau. 9 tahun mboten mboten. Kumpulnya umur 9 tahun ndak salah. Nah, berarti kan tergantung zaute. Iki digelandasane Syekh Puji ya rasane ya. tiflah niku nggih Kuwi biyen kan.
Bagi pemerintah yang tidak. Ya sakjane pemerintah meneng ae wae ana wong sing ra demen terus dibully akhirnya dilaporne mergo settingan. Duwe duit ora duwe ora dilapor. Kita lagi mungkin Wong liberal liberal. Soalnya wong ora duwe duit ora dimasalah. Oh, saingannya akeh. Ora ya akeh duwe duit kuwi. Coba wong sing ora duwe duit. tapi lah model jenggot-jenggot iki gampang di masalah. Ya. Bon. Jadi nafkah niku lek duwe bojo cilik niku dereng wajib dinafkahi. Lah orang kena. Lek orang kena dijak. Kaji sari biar sunah kok ya orang kan. Wah, malah merotwo gratis kabeh. Jadi Yo gratis ya. urung wajib tapi dia diwai ya apik. Aku mahar dhewe mau. Kan marah wae nafkah malah dinafkah. Akar muni ngono lho. Sempet mergo kae sepuh Jan Sembrono. Sekretaris NU ya aja koyo ngono. Lah wong awakmu lho dinafkah kowe mertua ya anu dadak normal. Sorry, Bro. Iso dhewe sik keri. Wong padha ae wancane dhewe aku mertua dadak normal. Wong santri rapi modele. Anu santri itakumloh. Budal iku dengkul tok dadak. Ngawut dengkul tok. Tengah paha, Bro. Udah dengkul tok ora dipek mantu ya. Tengah paha mesti dicipek mantu. Kamu nafkah. Wong. Ya. Kene. Gus, tapi kok abang guyune beda soalnya mindur. Pokoknya ngenten. Jadi seseorang zaujah itu yang tidak mungkin untuk ditamatuk, yang tidak mungkin tamatuk itu nanti tidak wajib untuk nafkah. Ora tamat kok imkan to. Iya, Zaud niku ampun tamatuk nggak imkan. bisa tamatuk, tapi si wedoke imkan niku wajib. Ya. Dibalik. Beda deh, tamatuk orang kan beda. Yang tidak kewajiban nafkah itu yang tidak bisa ditamatuk. Dan tadi meskipun imkan sudah mempersilahkan tapi kok tidak bisa ditamatuk, itu mungkin tidak wajib nafkah. Kayak sing niki kan kasusnya pokok berbeda ketika kasusnya wanita yang kecil yang tidak mungkin untuk dinafkahi niku baru tidak mewajibkan nafkah. Cek cilik mungkin. Yo oke bang nafkah. Pokok sing nentokne niki mek sifat kecil atau besar. Apa nih sih? Wa in salama alwali walaupun si Ya lek kecil musuhnya kecil biar apa to? Gus Nopal Betul Nggih, Prayu. bahasa Arab. Nggih, sae. Kecil musuh kecil lah. Sabar Gus. wa in salama walaupun si walinya itu menyerahkan si bocah kecil niki kepada si zaudnya. Jadi persis kasusnya Haji Haryanto. Itulah yumkinu at-tamattu biha karena sisa karena tidak mungkin untuk ditamatui bocah kecil itu. Wow. Seperti halnya kasusnya wadon yang nasisa. Bikhilafi man tahtamiluhu wa yasbutu dalika bi iqrarihi wa bi syahadatil bayyinah bihi au bi annaha fi ghaibati bazilatun li ta'at mulazimatun lil maskan wa binahwi dalik walah mutalabatuhu in arada safaran tawilan. Berbeda kasusnya ketika wanita itu mungkin untuk diwati wa yasbutu dan juga tamkin itu akan menjadi tetap Bisa tetap. ditetapkan ya, dengan sebab ekrornya si Zaud dan dengan sebab neksenine seorang saksi terhadap tamkin itu. Aku tekok Gus. Prakteknya piye ya? Sadah ngono prakteknya piye? Live streaming. Ora oleh Gus. Wes disembrono Gus. Mereka ngomong udah sak rabi lihat video lah. Langsung daftar pertama loh. Tenane Gus. Yo namaku yo. Au bi anaha atau bahwasanya si wanita ini ketika goibnya si Zaud atau perginya si Zaud itu orang yang selalu taat terus selalu menetap di rumah dan semisalnya. Enggak tahu. Kayak titik. Enggak tahu nasizah lah. Jadi
Sing nek salah apa niku? Ya badilatun nita itu enggak tahu. Ya orang lebokne tamu. Nggak tahu neko-neko. Wa isbutu dzalika bisa dibayinah bi annaha fi hal ghaibatihi bi badilatan lit-ta'ah. Nggih, lek teng sare niki ya sebutu dalika maksudnya tamkin yang mewajibkan terhadap nafkah itu bisa menjadi tetap dengan ikrarnya seorang syahud atau bayinah niku wau au bi annaha atau bahwasanya si wanita ini ketika sik ditinggal lunga niku disekseni wong lek dhewe taat niku wau. Anu kuwi mau pas ngono gak nyrewen. Mulazimatan lil maskan kadene Teng gitu. Jawa jarang. Artinya kan ya taat terus panggah mangkene omah ta ora ora omah terus lak gawe piye iki kan. Anggota muslimat terus rono-rono ya. Wes. Ayo sapa sing di center iki? Ya iki gawat. Pak Jadi, Tejo. bisadil bayinah berarti maksudnya ora imkan maksudnya panggah ning sen lek wong Nggih. panggah nang omahe. Dan juga bagi si zaujah ini boleh atau tidak boleh untuk menuntut kepada si zauj terhadap nafkah itu ketika si zauj menghendaki untuk Lunga. lungato. Jadi KI. Idza arada zaujuha Jadi kawin. boleh meminta nafkah muddata safari niku. Aku Gus nih menaik wonten kasus ketika seorang istri itu yang mau dikumpuli mau aja, cuma aja dia tidak mau mengandung dulu, jadi nggak mau punya anak. Kesalahan istri di sini tuh dimasukkan dari kesalahan dari sisi yang mana? Yuk belum dikumpuli tapi dia menolak untuk hamil. Kan ini kan nggak ada dong. Itu kan sebuah kesalahan. Kesalahannya dilihat dari sisi yang mana? Niku repot nih. Soalnya memang Alasannya enggak gelem meteng tidak boleh. Loh nyapa to ora ulah ya nek ngolah. Alasnya mboten purun meteng napa niku? Anaknya cilik. Ya, mungkin wanita karir itu kan nggak mau cuma kayak anak. Apa? Oke anak. Tapi Hak itu lek DDE anak itu hak makanya azal itu di sini Niku kalau paham kan nggih. Azal Mendekatan teng atau ihya diperinci sih. lagi bukan harus diri doang ta. masalahnya apa? Nggih, azal niku azal teng ihya niku dibahas. Teng ihya masalah azali mesti nyepot pas Metu. Apa kesama tuh guys? Gus. Niku lek nggih ridhone zaujah Lagi. teng ihya. loh, yo berarti bukan kesalahan. oh, bukan ini kasusnya lain, Gus. Lain. Betul, maksudnya ngenten lho, maksudnya. Panggah lolos tapi gah meteng. Lagi permasalahan nglebet ning jero. Niku ada ta'arudul bainal haqqa ini, ngenten lho. Ada ta'arudul bainal haqqa ini. Jadi seorang wanita itu punya hak untuk hamil. Nah, seorang wong lanang iki punya hak untuk Nek teng ihya mboten jus kalih. nggih. Nek teng ihya mboten jus kalih. Aku Menarik. Kula kan tasawuf. jadi niku ora dirumit permasalahan niku ora dirumit. Memang Sipek kula. Bahasane makanya niku sampai enten bahasa azal itu harus biridoha. Niku mergo permasalahannya kita mriku. Lek akeh anak niku hake wong lanang. Mboten enten sing niku. Mboten Memang ana. bahas azal tok. Hukume lho anu lho Gus. Anu apa jenenge cara penake niku Gus. Sampe kula ngene dadi napa jenenge? Dan Mas Pak Arif buatan azal loh niku. Buatan azal. Mboten Tangga azal. mergo ning jero tapi enggak gelem metang. Enggak gelem dia anak dhisik kadang-kadang. Iku enggak wong nolak iku krana gah meteng lho. Saya tahu, maksud niki kula Ora nolak, Mbah. niku bahasane jenengan piye to ya? Nganu to. Niki Wong wedoke pengen ditokne to, nek metu pengen njaba to. Ya iki repot metu nang njaba. Boten boten. Niku boten beda. Oh, mah diimkan. Mah diwati. Heeh, krana meteng. Panggah gelem anu tapi enggak gelem meteng sik lewat Pripun to? KB lewat obat. Kan ngono to. Berarti sampe azal no. mboten. Oh, ora iku mboten masalah. Azal. Lah niku mboten ganggu ati, mboten masalah.
Lek ngajel seje. Mboten kok lek. Wah, digoleki tenan. Oh, mak tau kadung mikir bae nek ngono kuwi tok. Dadi ngoten niku asline ngenten lho. Wong wedok niku sepenting niku tetap ada tamkin wati. Niku pun wis top-tope wong wedok. Wong wedok sing mboten top, ghairu sholihah. Niku wis mek adamu tamkin niku langsung nasizah. Apapun bentuknya adamu tamkin niku nasizah. Umpama wong wedok niku panggapen kerja, niku malah nasizah. Soalnya kenapa di sana adamu tamkin ngoten. Kerjane 24 jam. Niku dosa kerja 24 jam. Yo salono yo mustahil. Ora nek wong kuat kerja 24 jam ya. Iya makane misal. Ya delok-delok lho. Wong sing lanang sawer ae ora duwe duit to yo piye. Iya. Iki curhat atau piye Pak aku? Betul, menunda. Betul tidak mau menunda. Oke. Dia menunda atau tidak mau nih? menunda kemudian. Iya. Menunda hamil namun itu maksud Pak. Ini Itu apa suatu kesalahan bagi istri? boten. Bahkan niku mungkin umpama ketika hamil terus idrar, niku mungkin malah wajib menolak. Iku idron pegawai negeri kok iki Mas. Nah, berarti masih kalau umpama kasus cesar kan menurut kedokteran itu tidak boleh 3 kali lebih kan. Dalam model nonton itu mungkin menolak untuk hamil itu malah wajib. Ini salamatil nafsihanya. Jadi hidup nafsi kan lebih utama. Terus diperinci malah gitu. Ya fokus wah rinciannya mesti dua. Ningali alasane. Ilate hukum. Alasane mungkin apa sih? Ya. Apa alasane iki bojone ben marem lah ora hamil kan saged nawon to. Enggak ciut ae. Ya, wis. Aku paham anak lho. Saya tambah. Yo Mas, Wis. kuwi biyen kayane cerita to. Lek modele ngono kaya banyu dicemplung watu sagedene panggan nutup neh ngono lho Mas. Delok-delok sekre proses piro. Tapi ya malah seje. Kuwi hukumnya teng bab KB. Nggih. Jadi nggak mau nambah anak karena nanti takut anak pendidikannya itu kelindan lek akeh, itu juga jadi alasan. Tapi kalau takut Syarat. memberi makan Itu pokok idola kuwi. Gua nek makan udah, makan cicil. ya takut dimakan dengan anaknya itu kan tidak boleh itu. Ya apa pripun? Seandainya apa tuh kekayaannya atau keuangannya itu takut dimakan dengan anaknya kan beda lagi. Artinya lek niku kan genah wonten to. Kekayaane kan wonten to, Mbak. Ora duwe kok. Kecuali lek uangnya memang contohnya mungkin memang ndak mampu nyambut gawe barang otot-otot niku lho. Kemudian di anak akeh. Sing jaler. Wonge mek ngoja ngaji ra nyebut gawe. Oh, kemudian di anak Enak, akeh. enak. Dhek azil nyepot niku. Nggih, Teng ehya lho nggih. Boleh ya. Teng ehya iki Gawe ning ngaji ge ora keramat. ketika azl alasannya niku khauf min kasrotil haraj bisa babi kasrotil aulad wal ikhtiras minal hajat ila ta'abi fil kasbi wa dukhuli madakhil su' wa hadza aidan ghairu manhi. Tidak masalah ketika DE niku wedi engko kaken Anak. jenenge haraj dengan sebab Pengeluaran. kaken anak nggih. Iya. Wis juga ngono. Niku mboten masalah lek DE nyepot niku. Iku anu, Gus, niku nek babon sitok nek babon loro kan sijine maksudnya. Dibolehkan kok, dibolehkan itu. Boleh. Lek dia daune Gus Noval niku wae anu, azil tanpa izin niku ada yang boleh. Tasawure sing jelas Mbah Sarip, sing jelas. Enggak, niku kan ya jelas. Sing wedok, sing wedri kan sing wedok, sing lanang kan tidak takut. Oh, lha niku. Lho, sing wedok nggih enten lho, Mbak. Alasan azl sing wong wedok niku Kok jenengan apa penate azil lho, Mas? Among. Ndi ya wae sing Kula kok dereng nate lho. Pripun? Arek tuas ngoten niku. Soalnya Ajal tuas. Nggih. Kula nekon Jenengan pertanyaannya sampun ngonten, jenengan tanglet jenengan niku mbahas azil niku napa tasyikat mlebet. lek tujuane sing nganu Mbak, sing Ya mlebet ya mboten kiyat to ajeng azil ya repot ya mungkin. sing wong wedoke ben panggah ayu apa napa? Nggih to. tak. Nggih niku lek azl dengan alasan istibqa jamalil mar'ah
Terus napa jenenge wastibqa hayatiha khaufan min khatarit talaq. Wa hadza aidan laisa madian talqi nganu mana. Ketika si wanita niku kon masih sing lanang kon azil dengan alasan ben maksudnya aku panggah ayu terus aku wegah ya rasane lorone mana niku mboten dicegah. Mboten napa-napa. Jadi njaluk hasil itu makanya niku wonten ta'aruf Berarti tidak dicegah ini berarti boleh wanita mengajukan. Nggih. Kowe mandiene mesti mboten makanya napa-napa. kula matur nggih. Dadi enten di situ enten ta'aruf baina hakko ini. Dadi wong lanang niku duwe hak ngencepne sakake-akehan. Lah wong wedok niku semata titike anak niku wong wedok. Ya aku takno nang jaba jeneng. Ya jeneng takno nang jaba gak Jadi niku iki permasalahan niku memang harus ada muasyarah bainahuma. Atas jalane. Ini Lewat pil, lewat sunting. Sandi kan Kowe ngaji ya mesti semangat mek kowe tok Gus ya. oleh FPA los. Kan nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.